Nonton apa awakmu? Berita lek. Berita apa? Mudik lebaran ono, bal-balan ono, demo yo ono. Sampean milih sing ndi? Gak kabeh. Lah maksudnya apa? Takon kok ora lapo-lapo. Lah ora ono sing menarik. Coba golekno video sing goyang mendesah ngono. Lah mah padake wong lanang ra payu. Aku mengko nggone Mbah Dirjo lho. Ngopo lek? Iki rahasia lho ya. Di tahun iki ono kejadian sing gawede lho. Alah, sampean lho kemeruh. Oh, dikandhani kok ora percaya. Iki mau lho sing ngomong Mbah Dirjo. Alah, aku nek sing ngomong sampean iki gak percaya lek. Angel akeh blesete. Ambok dirungokno sik to. Jare Mbah Dirjo iki tahun iki ono kejadian sing gawede. Saking gawate wong-wong iki do mulih ning desane dhewe-dhewe lho. Ono sing direwangi golek utangan pengen kumpul keluarga, pengen selamat lho. Alah, nek gue tiap tahun ono lek. Lu masalah tahunan lebaran mudik kuwi paling. Lah kok ngerti? Rembukan apa wong-wong kuwi lho? Gak ono banyu putih apa kobokan to. Wong jagongan kok anyep ngene iki. Dek, kopine suweram to? Iki lho, wong kok ora sabaran. Tamune yo murpak dadon ae kok ruwet. Monggo Pak De. Suwun ya Yul. Gek dan diombe, dadi entekne gek balik. Saya panas to Yul. Jadi ngene lho. Wong kok ganggu wong adu mandang wae. Apa wong lagi nesu? Ora lek. Sampean mrene sing wektune ora pas. Lah ngopo to? Lah kene lagi piti-pitian durung rampung. Lagi numpak sampean teko malah. Terus nopo to, tak tunggoni. Padake apa to lek? Kadung lemes angel ngadeke. Karya ngomong to. Tak dekne piye? Oh, goclok. Alah. Lebaran ra iso mulih. Bisane mung ngampet kangen karo wong tuwa. Harene marani dulur ya malah mulih. Lur, sing ra iso mudik, ayo silaturahmi nang kolom komentar ya.